kabeh kang dadi gegayuhanmu iku apa wis nyuwun idi palilah kelawan eyangmu Sang Hyang Nagaraja. Wah, iki yektosipun dereng. Nah, ingkang kaya mangkono wektu dina iki matekaji pameling supaya eyangmu bisa tedhak ing negara Ndrawati. Samengko disuwun iguh lan pamrayogane. Wah, nggih tak kendhau. Kacarita nalika semono Sang Nata Prabu Bathara Kresna matekaji pameling saknalika gebyar-gebyar saka ngantariksa ana naga sak bangka tengental lampahe Sang Hyang Nagaraja. Rasamar putraku Prabu Kresna ya panjalmaning Wisnu. Suka sasmita matekaji pameling marang ulun satemah ulun prateng praja Dwarawati. Ger Kresna wonten timbangan dawuh apa kang dadi wigatine dene ulun nampa pameling supaya prateng negara ing kene ana wigati sing kepi. Aduh, iki wale-wale menapa ing samangke kang mayah Bama Narangasura inggih pun setija gadah gegayuhan gayuh Wahyu Senopati. Lan ing benjang kepengin dados Senopati gula-guling yuda ing perang Baratayuda. Kepareng kula badhe nyuwun idi palilah lan nyuwun iguh pamrayoga. Murid sagedipun anggen kula lumampah. Wah. Oh, ngilah, Heng. Kresna wonten dawuh. Sing ati-ati merga pancen Wahyu iki sejatine dudu kewajibane putuku Setija ingkang nampa, nanging kabeh mau bisa dibudidaya. Kresna wonten dawuh. Pisan bae. Oh iya. Ya mung Kresna sing kudu pinter budidaya. Dina iki Kresna munggah kayangan Suralaya nyuwuna payomane Sang Hyang Bathara Guru merga kae tetungguling para dewa sing nguwasani Tribawana mesti luwih kukuh bakuh anggonmu bakal nggayuh kanugrahan Wahyu Senopati. Ngestaken dawuh kapareng kula nyuwun pamit minggah kayangan Kanjeng Rama Pukulun. Ya sing ati-ati tak enteni ana ing rebat kepanasan. Ayo Setija Pak Adi saken dawuh Kang Hyang.